Kayak cekelan, wis ojo khawatir tiba rek yo. Wis. Lah, kamar ana loro. Lah, iki saiki ndek kene rek yo. Lah, iki kamar pertama. Yo, kamar pertama itu cukup lah kene gambekan sah dulu bengi karo bojone sampean ngono niku ya. Wis. Saiki kamar kedua, kamar jejer soalnya rek yo. Lah, kamar kedua wis sampeyan padha lah karo kamar pertama rek yo. Lah sak benere iki nek sampeyan duwe rezeki rek yo, kena digawe kamar 3 yo iso rek yo. Lah, kene iki ruang keluarga. Ya, ruang keluarga wis kena gawe nyantai-nyantai ambek keluarga ngono ae rek yo. Terus kene iki ana pintu rek yo menuju balkon. Lah, iki balkon rek yo. Nah, balkon iki cara ngono kena gawe nyantai-nyantai sampean lek isu utawa sore ambek rokokan karo ngopi koyo gak duwe dosa ngono iku rek yo. Wis. Hah? Ngarepe masjid pas rek yo. Sing sampean be request dadi takmir masjid langsung digas. Iki cocok gawe sampean sing pengen dadi takmir masjid rek yo. Wis. Lah, saya kita jelasno masalah ukurane rek yo. Iki lokasine ndek Kali Lom Surabaya Utara yo. Ukurannya 3 kali 8, regane 340. Ya, wis menawi info teko aku mbek sampeyan minat utawa pengen takon-takon atau survei lokasi bendino tanterno rek yo. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.